Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Biniyatil ridwa'illahi ta'ala wa ridha rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabil Mustafa Sayyidina Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa summa ila hadrati Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Wa summa ila hadrati Sayyidi Syekh Al-Hasan Ali Asy'ari. Wa summa ila hadrati Sayyid Abdul Malik bin Niyas bin Yahya. Wa summa ila hadrati Syekhina wa Mursyidina wa murabbi ruhina Maulana Al-Habib Muhammad Lutfi bin Ali bin Hashim bin Umar bin bin Yahya Atallahu umra fi siyah wa afiyah wa li jami' masyayikh dar tauhid rasimiyah wa li jami' al-muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat mimma syarin bil ardi ila magharibiha bariya bariya khususan aba'ana wa umatina wa ajdadana jaddatina wa ustadana wa syekhana wa masyayikha masyayikhina wa liman ista'ana bisahabih wa nakhussu khususan sahib hadzal kitab an-nas'al dunya al-fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullah ta'ala wa nafa'anna bi ulumi wa madana li asrarih wa a'ada alaina min barakatihi fid dharain amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala ta'ala lan dikasihan Allah ta'ala fi ma'in lan barang haka kang cerita sinten Allah Gusti Allah haka kang cerita sinten Allah hu ing ma annabi saking nabi Gusti Allah rupane Nuh alaihi salam. Fakultu mama ngendika engsun istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Istaghfiru badhe nyuwun ngapura sira rabbakum ing pangeran sira kabeh. Inna wistune Rabb kana iku ana sinten Rabb ghaffaran iku akeh pengapurane. Yursil mangka nurunake Allah as-samaa ing udan alaikum mengatasi sira kabeh midraran kelawan udan terus. Wa yumdid lan barang sinten Allah kum ing sira kabeh bi amwalin kelawan pira-pira bondo wa baniyana lan pira-pira anak wa yaj'al lan dadiaken sinten Rabb lakum krana sira kabeh jannatin ing kebunan-kebunan wa yaj'al lan dadiaken sinten Rabb lakum marang sira kabeh anharan ing pira-pira kali. Iki dawuh Gusti Allah ketika menceritakan kisah Nabi Nuh alaihi salam. Fakultu maka Gusti Allah berfirman, Istaghfiru rabbakum. Nyuwun ngapura sira kabeh marang pangeran sira kabeh. Innahu kana ghaffara. Bahasanya Gusti Allah iku zat kang engkang akeh pengapurane. Yursilis samaa alaikum midrara. Maka ketika kamu beristighfar kepada Allah, Allah akan mengampuni kalian. Terus kemudian Allah akan menurunkan hujan kepada kalian, yaitu hujan yang deras. Maksudnya rahmat Gusti Allah, yaitu diturunkan sebagai hujan. Yumdidkum bi amwali wa banin. Dan Allah akan mengasih kepada kalian harta benda dan anak-anak. Rezeki itu sang Allah. Wa yaj'al lakum jannatin. Dan Allah akan menjadikan kanggone. Dan Allah akan menjadikan karena kalian semua beristighfar kepada Allah, Allah ngampuni, Allah akan menjadikan kebunan-kebunan yang dalam swarga dan Allah akan membuatkan
sungai-sungai ing dalam surga. Wa qala ta'ala lan ngendika sinten Allah taala wa may ya'mal su'an aw yadhlim nafsahu tsumma yastaghfirillah yajidillaha ghafurar rahima. Al ayah. Wa man sapa ya'mal kang lakoni sapa man su'an ing perbuatan jelek aw yadhlim utawa ngani ngoyo sapa man nafsahu ing awake man tsumma yastaghfir maka nuli nyuwun ngapura sapa wong Allah Gusti Allah. Yajin mangka nemu sinten yajin mangka nemu sapa man Allah ing Gusti Allah ghafuran ingkang akeh pangapurane rahiman tur kang asih. Terus dawuh Gusti Allah malih wa may ya'mal su'an sing sapane wong kok melakukan perbuatan jelek au yazlim nafsahu utawa ia zalim kepada dirinya sendiri summa yastaghfirillah terus kemudian kok ia meminta ampun kepada Gusti Allah maka ia akan menemukan Gusti Allah yaitu zat kang engkang maha pengampun maha banyak pengampun lagi maha penyayang. Maka nek awak dhewe seumpama ngakoni Allah naudzubillah. Terus kemudian awak dhewe nyuwun ngapura marang Gusti Allah dengan nyuwun ngapura secara tenanan. Karena mengakui kesalahan secara tenan, maka Gusti Allah akan benar-benar mengampuni orang tersebut. Gusti Allah iku zat kang engkang akeh pengampurane, zat kang engkang maha penyayang. Wa qala alaihi salatu wassalam man utai sabane wong lazima kang netepi sapa man el istighfar ing istighfar ja'ala mangkon akan sinten Allah Gusti Allah lahu kedue man min kulli amin sange saben-saben susah farahan ing bungah wa min kulli dhiqin lan saking saben-saben kerupekan makhrajan ing metu wa razaqalan bareng rezeki sinten Allah wa ing man min haitsu la yahtasib saking endine kan ora nyono sapa man. Daya Nabi barang siapa yang selalu beristighfar kepada Gusti Allah senantiasa beristighfar kepada Gusti Allah. Maksudnya nek ngerasa duwe salah, mbah iku duwe salah, mbah iku ora beristighfar kepada Gusti Allah. Maka Allah akan menjadikan kanggone orang tersebut yaitu kesusahane dijadikan menjadi kesenangan. Maknane kesusahannya diilangi kalian Gusti Allah, dikai bungah, dikai seneng. Terus wa min kulli dhiqin makhrajan dan pada setiap masalah itu dikasih jalan keluar kalian Gusti Allah, dipermudah kalian Gusti Allah. Wa razaqahu min haitsu la yahtasib. Dan Allah akan memberi rezeki kanggone orang sing senang beristighfar yaitu rezeki sing tidak disangka-sangka. Wa qala alaihi salatu wassalam tuba liman wajada fi sahifatihi Allah alam bisawab subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.